sekolah kula nang 40 menit dan pilih gunakan PPT seperti ini biasanya kula print terus file softwarenya kula share ke arek-arek lari-lari nggih Sugeng Enji kan nulis nggih awal di sekolah kula nggih wonten bapak sing asmanipun Pak Sugeng kula damel wilujeng ya. Oke, biasanya wilujeng anjing soalnya kalau damel Sugeng itu namung Sugeng itu naon boten dilanjut nih. Sugeng itu aku terus nanti takutnya pas Pak Sugeng lewat. Loh, sampe gak jawab. Pripun kawon maksudipun bener menika pripun kabare? Saya sedaya nggih. Amugi nansah pinaringan sehat seger bagus suara dengan Gusti Ingkang Murga Dumadi. Itu artinya Allah adalah semoga kita diberikan kesehatan dan selalu dijaga oleh Tuhan kita. Nah kalau di sekolah gak dua bahasa gini anak-anak gak paham. Jadi yang sepisan ngendikan ginakaken basa Jawa lajeng ditranslate. Soalnya kalau cuma yang Bagas suara gitu. Bu siapa Bu Bagas Bu? Bagas yang mana Bu? Gak ada namanya Bagas Bu malah. Iya malah jadi nama orang. Jadi nama-nama kata-kata bahasa Jawa itu tuh selalu dianggap nama orang makanya. Kagem nglajengaken materi kang sampun diwedharaken kala wingi, kita lanjut ten materi struktur teks wayang. Sami kalih teks deskripsi kalau wau saking struktur teks cerita wayang sakmenika wonten 3. Wonten jejer utawi pambuka. Yaiku perangan cerita kang nepangake utawi memperkenalkan para paraga ing cerita. Para paraga itu seperti tokoh ing cerita tersebut, watak, waktu lan waktu dumadi cerita lan minangka wiwitan mlebu ing sajroning cerita utawi kalau bahasanya sekarang itu intro. Kalau paham kan kalau intro? Paham? Ya, lari gitu. Lajeng jadi di jejer atau pembukaan ini adalah awalan kita sebelum masuk di cerita. Analoginya seperti kayak kita kalau pertama kali ketemu itu pasti perkenalan. Nah perkenalan itu yang dimaksud pembuka kan. Wonten istilah Pak kenal maka tak? Lajeng wonten pas wayang perangan cerita kan andharake paraga utama. Ing cerita sing ngalami prakara paraga utawi tokoh sakmenika sami kalih plot sanes. Wonten tokoh antagonis, protagonis, tritagonis utawi netral sami. Kathah saged bilih cerita wayang sakmenika ingkang lare-lare mengertosi sakmenika biasanya Mahabharata. Tokoh Sentuni itu tokoh Bu Sentuni Bu yang namanya gini-gini gitu loh. Itu perkenalannya untuk yang kelas 7 biasanya saya pakai kisah Mahabharata yang sering tayang di TV yang gampang kalau nggak bisa streaming di YouTube misalnya kan kata. Nah kalau Sentuni itu dukung siapa? Itu dukung yang jumlahnya 100 Kurawa mengatakan lajeng wonten Pandawa sakmenika kula ten teks cerita wayang sak menika materi ini damel buku Kirtia Basa sing jenengku Gatotkaca. Kaca 35 bilih boten salah. Nah sakmenika kan wonten teks jenengku Gatotkaca. Nah niku biasane kula kedika kula kan maos. Lah sakmenika kan kathah paraga-paraga ten pawayangan ing kisah Mahabharata. Kagem nepangaken ampun boten bingung Gatotkaca iku anake siapa sih? Nah, biasanya kula damel bagian mengaten, Bu. Jadi posisinya Gatotkaca itu di sini. Bapaknya Gatotkaca, bapak ibunya Gatotkaca itu Bima utawi Werkudara. Ibunya Dewi Arim.
Nah, Werkudara utawi Bima itu anggotanya siapa sih? Pandawa, baru ke atasnya lagi ke Prabu Pandu sama Dewi Kuntinya itu. Jadi jenengku Gatotkaca itu saya pakai buat sarana untuk memperkenalkan kisah Mahabharata kayak pohon keluarganya kan. Jadi kulo gambar manual. Inggih, dan itu kan sing sampai Arjuna kan sama Putih, yang 60 sama Dewa kan beda ibu. Inggih, niku istrine Bima kan kata tapi yang kulo pendet sakniki kan ngomong dhewean iki mawon. Sing wonten babagan cerita yang pas perangnya niku lho Pak, namun niku. Ampun arek-arek boten bingung. Lajeng pas layan itu sakmenika sagedipun arani konflik utawi puncak P5 nggih bahasa Indonesia disebut kelentu nggih. Lajeng ingkang pungkasan sakmenika wonten pramugari Prakara. Perang cerita kang isine minangka pemecahing Prakara utawi pelarayan. Banjur karuwetan sing ana sampun pungkasan. Di kados ampun gampil dipun emot-emot utawi ampun gampil kemutan isine wonten pembuka konflik kalih bantu. Kemudian nilai etika utawa sosial utawa norma sing ana gegayutane karo budi dewasa lan sopan santun. Ini pun sakmenika kata kromo. Unggah-ungguh inti dari pelajaran bahasa Jawa yang saya tangkap itu adalah unggah-ungguh. Cara kita mengajukan kalimat yang sanesipun, cara kita paring respon ya kan nalika ngendikan kalih kata sebaya kalih tiyang ingkang langkung sepuh kan kita benten nggih. Kalih tiyang ingkang sampun tepang dangu kalih nembe tepang kan benten perlakuane kita. Jadi nilai-nilai luhur utawi unggah-ungguh ingkang mekaten ingkang kedah kita lestariaken. Nemtokake ciri kebahasaan. Sajroning cerita sakmenika mesti ana kebahasaan sing tinandut ing sajroning teks sakmenika. Wonten ukara tanduk. Ukara tanduk yaiku ukara sing wasesane awujud tembung kriya tanduk. Menawa ater-ater anuswara lan jujure nindakake prakaryan. Prakaryan. Ukara tanduk sakmenika kaperang dadi kalih. Wonten ukara tanduk tanpa lesan kalih ukara tanduk mawa lesan. Nah, ingkang angka kalih sakmenika wonten ukara tanggap. Yaiku ukara kang wasesane tembung kriya tanggap mawa ater-ater tripurusa lan jejere dikenani pakaryan. Jejere dikenani pakaryan. Tuladhane geguritan ditulis Yuanda. Jadi terjadi orangnya yang melakukan. Sakmenika ater-ater tripurusa wonten 3 dakok di tripurusa asal saka tembung tri tegese 3, purusa tegese wong kang tumindak, wong kapisandak kasebut purusa tegese aku kang. Jadi kayak saged ya tuladhane sakmenika tuladhane kang kapisan wong kapindo maka sebut madya purusa tegese wong kang kaya tembung gak pengen gak pangan tegese aku sing mangan. Makata lajeng wong katelu kok tulis tegese kowe sing nulis. Lajeng ingkang pungkasan digodhog tegese dheweke kang godhog. Kagem wonten pitakenan? Wonten pitakenan? Bu, kula laris gajo mboten dem niku wau kromoni jenenge. Panjenengan nerangaken. Niki murid lho. Oh nggih, Bu. Mboten ngertos. Mboten ngertos. Oh, biasanya. Lagi makan bu kagem nyiasati makanan biasanya kula kagem nepangaken tembung-tembung basa Jawa kita praktekian lajeng ditranslate. Jadi ampun ngalai pelajaran bahasa Inggris ditranslate. Ampun
para murid sak menika paham. Langsung Nerangaken, kedah diterangkan soalnya babagan wayang sampai kok bilih arek-arek golek gambar. Nah itu kan sumbernya kathah. Nah langsungnya malah nggih takutnya itu. Jadi kalau yang teks wayang ini harus kalau teks deskripsi mengatakan sakit eksplor ya, kan internet kathah. Nah teks wayang ini kita harus nerang nih, kita nah miturut kula kedah nerang nih sing iki. Ya walaupun boten sesuai kalih kurikulum sing golek sendiri ini lho, kalau anak ini tidak dikenalkan, anak-anak ini tidak diarahkan itu nanti Kan boten saged diputrani bocah-bocah menika kan konten nggih. diskusi menika kedah sumber ilmu ingkang diterangkan ya. Nanging materi sadèrèngipun materi umum ya. Langkung saya menawi dipun eksplor kemawon kados napa kula wau struktur nggih, struktur narasi nggih ya. Kados tokoh, klimat napa terus punika wau. Nak kagum sing unsur intrinsik saged ekspor. Ananging bilih para paraga dening wayang kalih cerita-ceritane niku sing kedah kita terangaken. Nah iki berarti saged di-mix kagum mungkin saged tetepangane kakapisan kita medharaken lajeng kagum sak lajengipun monggo kagum para siswa eksplor. Makaten. Biasanya pun dipun setelaken film ngaten nggih. Nggih. Kula temen nggih. Remen tapi wekdalipun. Kok panjenengan sinten? 1 jam. Nggih, jadi biasanya kalau niku share link mawon. Anak dia di rumah nanti kita tinggal bahas. Jadi biasanya kalau saya di sekolah itu tak suruh anak-anak kalau bikin pertanyaan di kelas kan nggak sampai kayak buat evaluasi gitu Bu. Buat KS ini kan karena yang kurikulum merdeka cuma 3 materi. Kalau nggak digantung lari-lari, nak silahkan kalian review materinya. Yang nggak paham itu yang mana nanti kita diskusikan. Jadi saya wajibkan satu anak itu satu soal. Kalau cuma disuruh nyari, saya kan nggak bakal ada yang tanya. Jadi diwajibkan. Jadi minimal satu anak satu soal. Harus ada yang bertanya, mengatakan. Terus kagem kulo nanggulangi arek-arek ingkang boten ngertos teges-tegese niki. Kulo biasanya ginakaken kamus online bau sastra niku lho. Kulo share niku linke supaya arek-arek download. Jadi boten-boten alasan malih boten ngertos tegese. Sampun wonten kamus. Jadi kagem prakteke niku sing niki sing halaman Gatot-Kaca niku kulo paringi teks halaman 35, lajeng kulo paringi kamus. Tugasnya niku merangkum dengan bahasa sendiri. Jadi harus pakai bahasa ngoko karena ya di buku kan sak menika bahasane kromos dhewe. Nah, kulo paringi kamus supaya kata-kata yang kalian nggak tahu silahkan ditulis ulang dengan bahasa sendiri. Tapi ceritanya kan kalau kita udah paham ceritanya dengan hasil pekerjaannya anak-anak kalau nggak sesuai ini kan bisa kita koreksi. Maka tenak kagum pelajaran teks wayang kulo dan sekolah ginakaken metode kagum menika. Ngatur bahasa Indonesia, bahasa Jawi, dan Jawa. Oh, bahasa Jawi Bu. Kan sampun wonten niku, sampun wonten kamus sing kula lho. Nah, Pak nalika medharaken kula kali bahasa, ginakaken basa Jawa lajeng kula translate. Amargi kan niku bilih boten mekaten kan lare-lare boten paham. Tapi nak sedaya penugasan kula ginakaken basa Jawa. Sampun biar dimanfaatkan kamusnya tadi lho. Enggak ngangkrep. Dan wonten kok ten internet niku kenapa makin kula share link kagem download aplikasi ini? Namun 5 MB kok, jadi nanti lari-lari buatan wonten alasan nggak tahu artinya, nggak ada alasan memorinya penuh karena cuma 5 MB. Niku amarga udah dipan sama mengatakan kalau kita cekap semacam